cari neneng kali sari dan Bali. Wah, jan luar biasa. Luar biasa Pak Eko. Nggih, dina niki ditimbali warga warga masyarakat wonten desa Tiudan. Nggih. Luar biasa. Nggih. Warga masyarakatipun guyub rukun ayem tentrem hebat luar biasa. Si, Mas. Nggih, pripun? Kuwi mulih kok Tegalan apa kuwi kok langsung. Sing pundi to? Niku lho, Jabang Bayi. Kaget aku. Niki sampean mboten ngertos nggih. Nggih. Dagelan pesenanipun Bapak Asrori. Bapak Haji Asrori. Nggih, Bapak Haji Asrori pesen Mas Mondol piye supaya Tiudan niku aman, mboten enten bebaya, tidak ada halangan suatu pun apa. Kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Jadi cok bakal kendoke nggur sitok. Lendokmu, ndokku loro. Cengengesan lho. Sampeyan apa nyepelekne lho Pak Eko? Pripun Mas itu? Lah nek sampeyan mon minangka dalang paling guri cuman Ki Dalang Eko Prisdianto. Kula dagelan paling ngarep Cak Yudo. Mas Mondol niku trengku sumo rembesing madu tedak ing andono wareh mijiling amaratapa. Pak Mondol kuwi lho. Pripun sampeyan sesebutane wis cetha. Trengku sumo rembesing madu Pak niku. Ngarep titelik RM. Raden Mas. Remuan menungso. Jadi kok iso remuan menungso. Nah, tapi sekolahnya sampean dereng ngertos. Civitas akademika, keilmuannya. Paling sampean SMA. SMA. Kulo SMA. Niki ngguri titele IR. Waduh, duh, insinyur. Ide rokok. Sales, Pak. Oh, iya. Wah, sampean nyepelek. Niki sowan wonten Tiudan. Tiudan. Dalam rangkane bersih desa, Mas. Bersih desa. Betong. Sedekah bumi. Panjenengan sebagai seorang seniman juga ning daerah Tulungagung niku terkenal dai. Nggih, lho. Mucal marang kautaman tentang agama Islam ya terutama ning Quran hadis. Lek bersih desa niku pripun, Mas? Bersih desa wonten kadisipun umpamane ana dofatu minal iman, kebersihan mereka sebagian daripada iman, wong resikan mereka sak perangan saking iman. Mulanipun wong mereka kudu resik laire, resik lan batine supaya ora ana suker sakit, supaya desane iki ben resik dikapakne Mas Mondol. Ya didol. Wong desa. Desa kok didol ngene. Eh to, lek ngangge blangkon niku mboro diunggah ning ngene to, Mas. Panci iki ndase ngeten iki, dadi disawang saka kaduan ndase kaya kijing ngeten lho, Pak. Wong kok antarane sirah karo blangkon kok gak akur. Aku mesti kok anggere nganggo blangkon iki mesti apa? Ndasku mingkus. Tur meneh niki teng bale desa Tiudan nggih, Pak nggih. Alhamdulillah mesti nyambut gawe cedhak karo pasar. Masa to, Mas? Ha niku pasarean niku. Biasane nek nyambut gawe ning gone pabrik tebu ngoten nika mulih gawani gula. Cedhak pabrik rokok mulih gawani rokok. Lah iki cedhak kuburan iki mulih gawani apa? Gawani mayit. Wong kok cengengesan rumangsaku bersih desa, Pak. Nggih. Menika bersih desa menika ngicali Sukerta supaya warga masyarakat wonten ing desa Tiudan menika tansah ginanjar ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan sedaya warga masyarakatipun panjang umur Allahumma. Amin. Kathah rejekine Allahumma. Amin. Sehat wal afiat Allahumma. Amin. Lunas utange Allahumma. Sing utangi lali Allahumma. Wamine buanter. Ketoke mekar gung lunas ya, amine buanter. Nah, hebat warga masyarakat mriki guyub rukun lho, Pak. Katitik ibu-ibu lenggah wonten ing ngajeng, bapak-bapak lenggah wonten wingking, itu menandakan kekompakan guyub dan rukun. Beda karo daerah liya. Daerah liya iki apa to, Mas? Mas karo tanggane niku ora nyapa, karo dulur ora akur. Lah masyarakat kene ayem tentrem desa liya ya, Mas. Tanggane tuku gelang atine melang-melang. Tanggane tuku kalung atine bilung. Tanggane tuku mangkok atine gondok. Tanggane tuku ceret lho mencret. Yo, daerah liya, Pak. Saking sreke ayem tentrem. Hebat Tiudan. Iya. Lurahe mawon panjenengan ngertos. Pripun? Garwanipun Bapak Asrori. Nggih. Lah iya, Ibu Hajah. Ibu Hajah Muji Rahayu Kundari. Wah, iya mantan kuwi. Alah lambine. Oh, modelmu kaya cok bakal karo mantanku.
rupamu kayak tusuk gigi ya kok iso. Aja ngenyek. Pak Asrori piyayine ganteng umpama Ginarwa Bulurah Bumuji Rahayu wis pantes lah nek kowe karo Bumuji Rahayu ya ibarate kaya soto mangan dicampur karo cet. Ya ora pancen Bulurah iki biyen mantanku kok. Lho aku jaman karo aku pernah mangan sepiring berdua lho. Weh, edan-edan. Kok kelincipen kowe, kok kelincipen kowe. Nan. Bulurah Bumuji Rahayu wonge cantik, hebat, pinter, luar biasa kok rabi petok anak antrowelu lho. Ora rabi jaman sik karo gandeng karo aku kae. Sik gandeng jaman nom-nomane. Nom-noman gandeng karo aku. Urung gandeng karo Pak Asrori. Urung. Pak Asrori urung ya, jaman ngono jek SMA koncone Pak Eko. Iya. Wih, pernah makan sepiring berdua sama beliau. Waduh. Sak piring wong loro? Sak piring wong loro. Bareng wong loro ngono? Ora. Lah kok iso? Bulurah rantek terus tak entekne. Omonganmu cengengesan iki kok iso. Napa mlen nuwun saya lho Pak Eko. Nggih. Ternyata warga masyarakat wonten Tiudan menika piantun ingkang budaya sangat. Ketitik saka napa niku? Katitik sedaya panitia seragame surjane anyar. Langi surjane. Blangkone anyar. Sayange mung sitok. Apa? Jari esewan. Tak kira nggone dhewe. Nggone dhewe apa nyewa sesurjane. Kurang jarik tapi hebat. Ngagem gagrak ngayuk Yogyakarta Metaraman Prabu Mrabawa kados menapa mriku panemban senopati. Ketok gagah. Gagah tenan. Panjenengan ngertos anu ketua panitiane Mas Heri. Nggih. Ternyata Mas Heri menika salah satu gale ketua pepari. Weh. Apa ya pepari? Paguyupan MC Republik Indonesia. Walah, pripun MC-nya nek grupe to? Nek terus panjenenganipun Bapak Panji, ketua BPD, menika nggih salah setunggaling ketua Pasopati. Waduh, ketua MC sak tulung agung. Dadi kene iki ngomong sak among kudu diatur lho, Pak. Parama sastra basa renggeping wicara iki kudu ati-ati. Pripun sampean? Aja meneh kok anu, aku ndak ngerti kok, Mas. Basa-basa sing lah sampean dadi dalang nuwun sewu, sampean basa Jawa halus napa saged? Umpamane sing umpamane bapak basane krama bapak ya rama rama bapak turu rama sare bapak tangi turu terus molet dajal bapak nembe wungu lajeng molet alah molet ora iso mbasakne kok dadi dalang lho sampean bapak nembe wungu sare lajeng molet aduh alah. Gak iso sampean. Lah piye sing bener? Bapak tangi turu terus mulet. Oh. Bapak wungu sare lajeng nguntir sarira. Lah niki lho, Pak. Oh iya, nguntir sarira. Nguntir sarira. Kemampuane gur sampai segitu ternyata. Mulet iki maksud di bahasane nguntir sarira to, Mas? Nggih, sampean ora ngerti parama sastra renggeping wicara tata basa sampean. Lah nek Mas Mondol nuwun sewu. Bab kejawen Mas Mondol niku luar biasa, Pak. Luar biasa no. Umpamane ning gone ning bersih desa ngene iki, Mas. Piye supaya desa Tiudan warga masyarakat kan awakmu dagelan saka Ngawi. Paling ora iki raketang mung sethithik, kowe mesti kan nggawa sangu. Lah sangumu ki wenehno kanggo warga masyarakat kene. Kucluk piye? Wong kene iki rene malah arep golek kok, malah kon ngekeki wong sakmono mbane. Lho. Ngene lho, Mas. Karepe iki ora perkara sangu piye. Apa sing sampean ngehne kanggo warga masyarakat Tiudan? Pangan dhewe renek dikekekne wong lho. Ngene lho. Kok angel to, Bos? Ngene lho, No. Bocah anger gegeden blangkon mesti goblok iki jane. Warga masyarakat Tiudan ke lho, ben piye ngene lho. Ya ben ngono ae. Desane ben maju ki dikapakne, disurung. Bacok dagelan gundul niku hukumane pirang tahun to, Pak? Dawonge. Kok angel men dijak mung ngomongan. Tegese ngomong ki pitutur luhur ngono lho. Bengi iki kan desa Tiudan ngenekke bersih desa. Bersih desa. Kuwi tegese tasakuran gedhekke rasa syukur marang nikmat panguwasaning Gusti awit wulu pametune bumi sing wis melimpah ruah, mulane kudu disyukuri. Wong ki nek gelem syukur bakal ditambah nikmate, wong sapa kufur ora gelem syukur marang nikmate Gusti bakal nampa bendu utawa adab sing pedih.
Tur meneh nuwun sewu. Kulo makrofin sodakotin apa wae gawe senenge wong niku termasuk sodakoh. Kamu kok wong sing gelem sodakoh, sing nyenengne wong akeh, mesti mlebu swarga. Contone kados Pak Asrori, Bu Lurah panjenengan kula sinden yoga, nyenengno warga akeh, mesti mlebu swarga. Insyaallah ngoten. Kuwi nek sing nyenengke wong akeh, mesti itu mlebu swarga. Sik menengan ngene iki, Pak. Ya. Pak Eko. Pripun? Kula badhe tanglet. Tanglet apa? Tanglet. Jerene wong sing nyenengke wong akeh kuwi mlebu swarga. Iya. Ya. Sampeyan nyenengke wong akeh apa ora? Ya nyenengne nek wong akeh. Tapi nek syaraté lho, Mas. Syaraté kudu enek. Apa? Kudu ikhlas tanpa pamrih. Lah iya, kudu ikhlas tanpa pamrih. Tanpa pamrih. Nah. Sampeyan dalang ning kene teko isuk, upamane bar mayang ora bayaran opo piye? Maksudmu piye, Mas? Maksudku kowe nek ikhlas nyenengne wong swarga, ora ikhlas neraka. Sik nyenengne wong akeh sing tanpa pamrih. Terus aku sampean tekoni. Nggih. Sampean nyenengne wong akeh. Sampean tuntuni Pak Ben kok iso meneh. Esuk ora bayaran piye? Lho, ora bayar piye? Ikhlas apa ora? Ikhlas mlebu swarga, ora ikhlas neraka. Paling ngisor dhewe. Ya lah aku ikhlas no. Ikhlas. Cetok ikhlas. Ikhlas tenan? Ikhlas tenan. Lah kok iso ikhlas lho? Lah bayarane wis dilunasi karo Mas Panji. Walah. Masih lasang. Banyolane kok langsung dijujuk rono tono. Ketara nek gak apal deh. Wong genah genah wis ditransfer wis saka ngarepi wis ditransfer dilunasi kok iso. Walah wis dilok lancang sing lunasi kuwi. Lah titiki swarga karo neraka jarene ora didelok saka ikhlase nek. Ora saka ikhlase. Alon ae nek mung ngomong, wong iki didelok neraka karo swarga. Iki didelok saka apane Mas Mondol? Wong sing apal iki mesti kekelen sing apal iki. Sing mlebu swarga. Heeh. Besuke malah wong sing elek-elek. Sing mlebu neraka wong wedok sing ayu-ayu. Heeh, omonganmu iki lho kok kelincipen iki. Wong wedok nek ayu mlebu neraka, tapi wong wedok nek elek swarga. Lah kok iso wong wedok ayu mlebu neraka? Mergane ngene, wong wedok iki akeh sing kurang bersyukur. Heeh. Misale wis diwehi alis sing apik jek dikerok terus di garis karo potlot. Rambut wis ireng emak bakung jadi semir abang. Idep wis digawani idep jek dipasang idep palsu. Kuwi jenenge ora syukur, besok bakal mlebu neraka. Tapi nek wong wedok elek, nek wong wedok elek kuwi wis nrimo apa anane, nrimo ing pandum ikhlas mlebu swarga. Oh, iki tak gugul omonganmu ya. Wong wedok ayu mlebu neraka. Nek wong wedok elek swarga. Kuwi ngerti Bu Lurah. Buyune rahayu. Kae wonge ayu apa elek? Bosok kowe kowe. Mbok lek ayu mlebu neraka. Neraka elek munggah swarga. Swarga. Saiki bumuji ayu. Bumuji ki lho wonge ayu apa elek? Muni elek bacok ndasmu kowe. Liyane to aja Bu Lurah, liyane Bu Lurah. Lho ora lho sing kagungan sohibul bete Bu Lurah kok. Bu Lurah. Bu Lurah kuwi ayu. Berarti neraka. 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 Ya, swarga. Ayu gelem sedekah nyenengke wong akeh, akhire mlebu swarga. Oh, karepe mrono Pak, tapi kesrimpet untu. Mondol tak sampe yo, ya, karepe iki yo genah tapi saking ikine lho Pak sing anu. Anu. Nggih. Tak sarang iki yo Jawa karepe nggih. Tak sawang cangkeme kaya pincuk rumah aku kene. Lho sampean arep ngelokne mrongos. Ngelokne mrongos aku pincuk barang. Kamangka iki gak mrongos jandel ya. Iki ora mrongos Pak. Lah kok iso? Raiku sing kemunduren. Sampean nun sewu Mas iki takut tenan. Sampean nuwun sewu aku takut tenan ya iki privasi ngulek nyinggung perasaan ndak penak. Sampeyan wis duwe bojo, Mas? Mas lho. Nggih. Mpun. Bojomu ya wong dal. Du, apa? Wedhus. Kok nesu tegese iki ya wong ngono lho. Aku ki wong mesti jodhoku ya wong. Ya duwe anak. Ya duwe. Anakmu wis mentas. Wis ndeme dikum 3 taun. Ya anak apa reng kok iso. Tegese wis mentas iki wis lulus sekolah ngono. Wis lulus sekolah. Nah, anakmu lanang apa wedok? Wedok. Piro cacahe? Loro. Sing siji? Sing siji. Mbok openi. Tak openi. Lah sitoke? Tak parokno. Anak kok iso diparokne. Maksud kuwi anak kuwi wedok loro kembar kuwi lho. Mbok openi kabeh. Tak openi kabeh. Nek iki lho Pak Dek apik nek iki. Anakmu loro. Loro. Kembar. Kembar. Wedok. Wedok kabeh. Jenenge sapa? Jenenge Ninik karo Nunuk.
anake kembar jenenge Nini, Nini karo Nunu. Nek sing Nini, sing Nini kuwi kulite putih kaya ibuke. Lah Nunuke? Nunuke ireng. Tak sampluk lho lambimu lho kok cengengesan iki jenenge kok. Anakmu iki lho pira? Loro. Jenenge? Jenenge Nini karo Nunu. Nek sing Nini, sing Nini kuwi kulite putih kaya ibuke. Lah Nunuke? Nunuke ireng. Kuwi lho Nunuke sapa? Nunuke anakku lho. Kak ya bener. Kak bener lho iki Nunu anakmu kok ya bener lho. Kok ya bener nek Nunu anakmu kuwi kan. Lah ya Nunu anakku. Lah ya, lah Nini karo Nunu ki ayu ndi? Nek Nini nek Nini karo Nunu ayu ndi? Nini kuwi ayu ndi? Ayu Nini. Heeh. Tapi mbuh cah lanang-lanang yang ger apel sing digoleki Nunuke. Padahal, padahal ki ayu Nini. Tapi nek wong lanang dolan sing digoleki Nunuke ae. Kuwi Nunuke sapa? Nunuke bojoku. Alah, mang wis bener lho kok iso kedua kleru lho. Ya ngeten iki Pak pancen lare. Lare nggih ngeten iki Pak. Nunu anake bojoku. Nunu anake bojoku. Kesempatan tuwa. Wong kok iso sumbang sihmu apa kanggo warga masyarakat kene jare arep tutur-tutur kowe. Ya tutur-tutur iki penting. Lah, apa kowe arep nuturi apa? Lho, paling nuturi poki jenenge wong Jawa ta awake dhewe iki. Iya, wong Jawa. Wong Jawa. Kuwi nganggo adat Jawa. Nah, kuwi nek dina Jawa ki lak enek dina pasaran ta. Oh, nggih nek dina enten 7 nek pasaran enten 5. Lah kok pasaran kanggo nuturi masyarakat iki karepe piye? Karepe mulai legi, paing, pon, pagi, kliwon. Enek maksute? Enek maksute. Lah nek legi, Mas. Legi kuwi legawa tur ikhlas. Wow. Hebat Mas Bondo. Iso masyarakat iki legawa tur ikhlas. Masyarakat kudu iso legawa. Kudu iso legawa tur ikhlas. Legi legawa. Legi kuwi manggone nang etan rupane putih anase rebanyu. Iya ta? Legi apa mau? Legi legawa. Legawa. Tur tur ikhlas. Ikhlas. Labar legi terus paing. Paing. Kowe kudu pangeran kuwi kudu eling. Mas yo kelakuanmu ning donya ki ana sing mendem, ana sing main, ana sing medok. Ning kudu eling karo pangeran. Paing karo pangeran kudu kudu eling. Enek tetembungan wong iki kudu eling lan waspada. Eling lan waspada. Eling, eling ning omah duwe bojo waspada, aja nganti konang nek pas gendakan. Cengengesan kok ya Mas aku. Paing. Paing manggone ning kidul, anase regeni. Ya. Nek kulon pon pon pondasi pondasinen awakmu. Tur para penonton iki pondasinen awakmu. Moko pondasi kuwi ben iso kokoh ngono lho. Pondasi iya. Dengan iman. Dengan iman. Nek imane kuat, pondasine kuat ora mingkar mingkur. Ora mingkar tur ya kokoh. Hebat nan mondol bengi iki tak akoni tak bisiki saithik no langsung nyaut nggih. Bar pon terus apa kuwi tegese wage. Wage. Omahe ning lor. Wajib gage ngibadah. Wajib sembahyang kudu ndang gage-gage. Nah, wajib sembahyang ndang gage-gage. Misale krungu Allah. Amane kan kaya Pak Eko, suwun sewu. Pak Eko kan ngarep enek masjid. Enek masjid. Angger jam 12 awan mesti Allahu Akbar Allahu Akbar. Langsung Pak Eko budal, budal adu pitik. Alah-alah. Budal colat. Salat, salat no. Bar salat. Iki nek ku ngabani 7 dina lho, Pak. Salat kok iso. Ayo bar salat terus adu pitik. Ora tahu Pak Eko. Ora tahu adu, namung ngingu, Pak. Oh ya ngingu kanggo keserengan. Bar wage terus kliwon. Kliwon ati-ati nang awakmu aja nglakoni sing kliru karo sing awon. Hebat, aja nindake pakaryan sing kliru lan ninggalne pakaryan sing awon. Mulane diarani kliwon. Wah, Mas Mondol niku termasuk hebat to. Ya aturi kok. Aku imbu. Terus sombong lho. Milanipun Mas Mondol menika winastan jalma limpat seprapat tamat. Mas yo to kados ngeten potongane nanging hebat luar biasa Pak Eko. Nggih nggih nggih. Tapi nek khusus dalu niki, iki Mas Mondol mboten badhe nembang karena wonten anak kecil yang malam hari ini mau nyumbangkan telagon, Pak. Waduh, ngoten nggih. Saking panitia. Wee. Pripun diaturi minggah nggih? Mboten napa-napa. Nggih.
Nggih, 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 monggo. Panitia eno anak lahas timbang ngantuk wis nang kono. Monggo, monggo, monggo. Mboten sah disepoti mawon kersane. Oh, nggih. Weh, niki lho Pak, niki bibit tunggul saking desa Tiudan, Pak. Oh, nggih, nggih, nggih. Mike iki lho. Mike akeh berapa. Rati mriki, rati mriki. Mas Mandol rati mriki, Mas Mandol rati mriki, monggo. Eh, aja cedak-cedak penyanyi malah gila. Apa lho cedak? Paring asma Mbak sinten? Mita. Mita? Nggih. Nggih. Tesik sekolah, Mbak? Tesik. Kelas pinten? 4. 4 SD? Nggih. Gedene sakmene. Bayuh kelas 6 lak ngemplok gurune iki kok. Masuk kelas 4 lho, kelas 4 sakmene iki. Nggih. Kelas 4. Cita-citane pengen dadi napa anu sampean bisiki? Wah, hebat, Pak. Apa? Dadi manten. Ya kuwi mesti yo iso. Enggak cita-citane pengen dadi napa, Pak? Penyanyi. Penyanyi. Wah, penyanyi. Weh, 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 weh. Dadi seniman. Penyanyi kaya kaya Mbak Angel. Nek sampean dadi penyanyi niku anu penyanyi napa pesinden? Penyanyi nggih. Nggih. Penyanyi. Dadi nek pomo lagu senengane lagu napa Mbak sampean? Lamunan. Lamunan. Oh, lamunan. Oh, berarti nyanyi lamunan. Oh, ya coba-coba dites coba. Jajan. Sik, dalemnya asli Tiudan yo. Dalem asli Tiudan. Nggih. Bapaknya asmane? Pak Ipin. Pak Ipin? Nggih, oh, kancane Upin. Pak Ipin. Oh, Pak Ipin. Pak Zainal Arifin. Oh, Zainal Arifin nama panjangnya. Hebat lho sampean. Ibu-e, ibu-e? Bu Titis. Oh, Bu Titis. Bu Titis? Nggih. Oh, piyayine enten Bu Titis? Lenggahe teng pundi? Oh. Oh, lha iki apa? Oh, nika. Anake munggah panggung seweneng bolak-balik disuting modele Titis. Iya, ya Titis, anakmu, anakmu. Nek kok kabeh-kabeh didudake lho sing nyumbang lagu anakku, sing nyumbang lagu anakku. Ayo jajal lamunan, sepira Mas? Lamunan sepira nadane ben ates karo Mas Mondol timbang kliru kabeh Mas Mondol. Ayo. Nggih ya pundutan, termasuk pundutan Pak Marji Guru. Nggih, ya cel sak pira, Nduk. Pindo samudra. Tepuk tangan untuk Terus. Hebat. Bibit tunggul Pak ternyata. Nuwun sewu, Dik. Sampean anu. Mikir gantinane Mas Mondol. Mikir ganti lho. Kowe iki rapate penting kok nyekel mik apik barang. Ya ora. Ben rada gengsi ngono. Ya, suwantene niku lho hebat sekali ini lho. Padahal kelas 4 SD lho. Kelas 4 SD kok apik. Nuwun sewu. Mun sering tanggapan sampean? Sampun. Sering tanggapan? Nggih. Yeah. Tanggal 20 Mei niki kosong. Insyaallah. Kosong? Yeah. Wah, padha. Tak kira arep kojak. Maksudnya nek kono isi apa arep melok kene ngono lho timbang. Tak kira arep ngejak. Hebat, hebat, hebat. Panjenengan mengke anu nembang lamunan nggih. Kersane kula kalih Pak Mondol sebagai MC. Yeah. Oke, okay. Ndol iki Banyolan menak kok bleset tak bacok wis. Aku MC-ne kowe ekone ya. Iya. Dadi eko. Kowe arep ngerusak oleh aku dadi dagilan kowe ya. Ki awakmu MC ne kowe dadi Eko. Aku dadi Eko Prisdianto. Eko, Eko tak. Eko. Ya, aku nyiarne kanggo Mbak iki lho Mbak. Sepet seni Mbak nggih? Mita. Mbak Mita. Mbak Mita. Baiklah para bapak-bapak. Pak, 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 pak. Rodok penak Pak mesti nyantol deh. Ibu-ibu, bu, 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 bu. Hadirin sekalian. Yan, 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 yan. Yuk kita sambut. But, but. Alah. Ambil nih lo mesti kok bisa. Yuk kita sambut rodok di selewarne ngono lho. Ora entuk pasne ya? Ora. Kali ini. Yuk kita sambut. Sam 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 sam. Artis berikut ini. Nih. Buat Bapak Ibu semuanya. Nya. Silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada rawon. Won. Ada soto. Tu. Juga tempe keripik. Kriuk. Kok kriuk. Juga ada makanan pencuci mulut. Lut. Ada semangka. Ka. Ada apel. Pel. Juga jeruk.
Kecut, kecut, kecut. Jebak terus sih. Dan buat adik-adik. Yang di atas pagar. Gar, gar, gar. Hati-hati bisa kecantol. Suwek, suwek, suwek. Buat ibu-ibu. Bu, bu, bu. Yang duduk di tanah. Nah, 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 nah. Hati-hati ada ulo luwo. Disembur, sembur, sembur. Wah, nah inilah dia Mbak Mita dengan lagunya. Nek ngeten iki apal Pak Dek, karek nyaut napal deh. Lagunya Lamunan. Ya. Ya, nyapa we. Are nyapa? Are nyapa? Oke, anu gedhe 50 to, Pak. Niki, niki, niki. Ya, Dok. Ya, iki nggih sangu. Ya, Dok ya, saka aku ya. Ah, iya. Anggone Pak Oke. Sing menehi aku kok iso. Oh, iya. Aja dibuka lho, dibuka ning omah ae iki. Wah, matur suwun, terima kasih. Terima kasih, Ando, ya. Ya, satu lagi, ya. Oh, belajar sing apik ya. Nggih. Oke, oke, oke. Kok mukane gak apa-apa, kok. Hebat, hebat. Loh, mikir dicaos ning kae, Pak. Loh, mikir, mikir kene iki. Balik nang karo Mas Mondo. Nah, iki, iki. Oke. Wih, buenya apa tau wis disangoni bareng nyedak ae. Modele kok iso iya ya, kok. Ya, ya kok itu bagian, itu bagian. Titis si anak tiga isangu nunggu kayak naku nih jadi. Ayo dok, matur suwun deh Cahayu. Wah, hebat, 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 pinter. Kelas papa SD suarane api ke yang ngono. Anaknya mondol di mau SD meteng. Hei. Ngawur. Ngawur piye. Wes ngelahir no. Malah wes ngelahir nih. Terus ke mas. Ke. Caranan, caranan, carane, carane, caranan, caranan, carane. Sulis Joeng Warno, inggih menika Mbak Ani Fatul Asisah. Oh, dasar piyayine lencir kuning merakati disawang saya pantes lan mibawani. Oh, ya iki Mbak Ani Fatul Asisah. Mbak Ani Fatul Asisah. Fatul Asisah. Nggih, kowe jejer jajal ndang, peh pasangan serasi ibarat sese opo-opo blangkone dicepot, diblangkone cepet. Blangkonmu cepetan ngene lho, ya ampun Gusti. Ya Allah. Nanti ben ketok lek padha polose. Aku cah polos kok. Bu e ngrasani jare ora lo dagelan mondoli ndase kaya lato-lato lho ngenyek sampean. Ngawur e. Iki dudu lato-lato, Bu. Iki senes lato-lato. Lah apa, Mas? Tahu bulat. Digoreng dadaan. Terus 500-an langsung didilat. Jajar-jajar ki wong piye, Mas? Jajaran jajal kuwi lho jajar karo iki, Pak. Pak. Nuwun sagung pertengkaran iki kata MC nipun nggih kula panggihaken nggih. Eh Jo Sembrono Mas Panji iki MC kebanggaan lho. Lah lah kula nggih mboten kalah lho karo Mas Panji nek trimo MC mawon Pak pripun sampean. Nuwun para tamu kagung Sumawana Putri dhaupipun risanget mojo temanten. Wonten ing arikalenggan dalu punika yen Cinandra Pansyaya Cantoko ingkang munya jroning Balumbang Kodhok Ngorek. Kokono. Sampean saka kono, Mbak. Engko terus bandem-bandeman ya, Mas. Nggih, nggih. Wah, yane mangsa kala dumawaing kudrat. Nalika samono ana sipat jalutan api wanita ingkang gebyur alaming madya ngancik alaming dewasa mesuti lila ujaring para kina. Ingkang sinandhi ngawiyat jinempon ing maruta sarta ngemban edi endaing budaya tulus temanten kekalih lumak sono lon-lonan minggah madyaning sitinggil binaturata temanten kekalih arsa netepi upacara dhap temanten kekalih ingkang sami picekipun he iki lho kok iso mosok enek manten kok simpangan iki lho ora ngerti yo ya urung manten sak urung nganti sawat-sawatan. Mriki lho. Wis
Manten kok. Manten kok iso. Simparnus ae. Kaya bis jaya. Kodok ngorek. Ya. Bale. Dung, dung, dung. Lumaksana temanten sarimbit. Lon-lonan denira lumaksana. Temanten putri pindane Kumaratih. Temanten kakung kenging gejala setruk. Mlakumu sing apik, sing gagah. Ora ro yo mlaku kok iso. Lumaksana temanten sarimbit wonten ing samadyaning kodhok ngorek. Samadyaning tarupaguh. Arso kumplawe astane temanten putri Hambalang Gantal tumiba wonten rainipun temanten aduh-aduh. Eh, opo-opo nyapa to? Kok iso ya? Lah sanjange Balang Gantal kok. Mataku dibalang e. Lah dibalang Balang Gedang kok. Dibalang Gedang iku. Sapa kowe ra gelo? Lah maksude iki ki suruh Mas Anggep ae ki suruh mandak gak lara trimo tik ngono tok kok. Aja aku gedang. Anggo apa? Anggo botol. Oh iya nek gelar botol ndok. Kok iso? Oh iya. Kodhok ngorek. Wah, sen. Lumaksana temanten sarimbit. Minggah madyaning sitinggil binaturata temanten arsa nyuwun idi berkah pangestu. Sawetawis temanten jumkem aduh aduh walik. Walik. Nyuwun idi berkah pangestu. Hehe. Walik iki maksude sing sungkem manten wedok. Ah aku ya wedi kok iso sungkem. Wong aku sing nyunatne dheke ya. Oh, biar sing nyunatne dheke neng kene. Temanten kakung arsa sumungkem wonten kersanipun temanten putri. Temanten putri arsa midak ponang antigo ngidek ndokipun temanten kakung. Oh, atuh. Matane. Ya iso mata. Lah jarane ngidek ndok. Ngidek ndok. Ngidek ndok ndok pitik. Ora ndokku. Lah terus piye wingi? Ampe muni mak tus. Ngesan kok iso. Yo. Purna temanten sekalih arsa gegandengan asta minggah madyaning sitinggil binaturata. Halah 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 gandenganmu iki lho. Gandenganmu kualik lho. Samar piye to, Mas? Gundul kok cengoh ngono. Lho. Aduh aduh aduh. Iya to, kasih gegamblan lo kononto. Langsung mandek kok. Wesan pasangan serasi iki cocok iki. Ibu-ibu akeh sing ngrasani nek sing wedok kaya Kumaratih, sing lanang kaya Komodo. Dadi Kumajaya. Oh, Kumajaya. Ibarat sinetron Ikatan Cinta, Mbak Hanif ini adalah Mbak Andin, Mas Mondol adalah Mas Al marhum. Aliando, Aldibaran goblok. Oh ya. Ketoron eran duwe TV. Baik Aldibaran to? Aldibaran. Anggep Aliando. Wis saiki iki wis dadi bojomu, saiki wis tak pasrahne ning kowe arep mbok kapakne terserah. Loh, ayo. Arep tak gandreng iki. Gandreng. Kok digandreng iki piye to maksude? Maksude roman ngono kae lho. Oh. Gandrung. Oh iya gandrung. Anu bawa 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 sesideman. Bawa sesideman. Oke. Jaluk rintingan kae lho. Bapak penggelir ngene. Penggendir penjalin. Dicak ketoprak. Gender. Oke, oh. Dicak ketoprak. Anif garane pun Kakang Yai. Ngene ya. Yai. Eh edan. Yayi garwane wong akeh yayi. Alah alah. Garwane Kakang. Kakang iki kancane akeh kok. Ya ya ya. Moro gaget caketo marang pun Kakang yayi. Weh weh. Bebasan ning jagat ora ana papat ning donya, ora ana limo ning bumi ya mung siji. Sliramu sing tak tresnani. Alah alah. Busune lho. Wis padha geleme kok. Iya ya. Ayo digandrung. Lho lho. Kaya munyuk jare Pak, aja ngono lho Pak. Nyepele. Aja ngono Pak. Nyepele. Mumpung iki ado saka omah. Mumpung ado saka omah aku. Nek perlu aja ijen. Nek perlu aja ijen. Kroyan sak kancamu. Kroyan kabeh sak kancamu. Guyon, guyon. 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 Guyon darake ra tenanan. Iki lho gandru kan iki lho. Karo dene ngroyok mondol pun tak kesakne. Rupane wis kaya Andang, sing apik.
Wiwi. Aduh. Lambene ngene lho, Ndal. Wiwitane lho ngene. Wiwitane. Nang, mikir ana. Iya, iya. Wiwi. Ngene lho, lambene sing ngisor iki diparake mundur sik ngene. Wiwi. Ngene. Nang. Kene lho rada maju lho ben padang. Wiwi. Angel. Keganjel untu. Sunah aja gawe untu kuwi. Enek ya nggo riki kok. Ayo. Wiwi. Wiwi tane. Sekandere sang peke. Jak mlaku. Diajenganip wanita kok ayune kaya ngene. Mbok pek apa piye? Ora. Diajenganip. Dalem Kang Mas. Wong ayune kok tumpuk undung. Bebasan pring kuning mangklung ning kali sapa wong ora pengin ngethok. Lencir kuning merakati sapa wong ora pengin nyipok. Ah. Kok bener masing mau dengar. Bener iki. Mbok cipok piye, Dol? Tak cipok suare mak. Puk. Priya kakus. Priya jumbleng, priya kakus, priya bagus. Oh, priya bagus. Priya bagus kang olah budaya. Niki ketoprakan Mataram napa Kediri to, Pak? Nderek piye menake? Enake nggih mojo paitan sae. Mojo paitan sae. Ngligo. Oh, basaan. Ngligo bareng. Wong panitiane iki Matraman lho. Tapi iki jalukane toprak iki Mojo pahit. Oh. Wong wonten nggih Mas, mojo paitan niku ngligo nggih. Ngligo, Pak. Sareh-sareh. Sareh, mojo pahit. Awak yo dempal yo sisep. Wong aku yo ora tau noprak yo ora roh aku. Yo. Angel. Yo. Nyewo. Nyewo arti suwei. Wes, bagus ngene. Lha niki kok gawe kaos? Lho, apa enek tok prau kaosan? Enek. Lu dicopot to Mas iki yo. Ada. Wong-wong seweneng nyawang kowe gowotot iso seweneng. Jan ketok gowotot. Eh, lek binaraga piye, Jajal? Payu. Jajal sing iki, sing iki. Aiyah. Jan gowotot tigone pateng pecotot. Eh, entar karo kita ra balung tok. Sowan menyang kutha gedhe. Menawi arep nyapok. Nyapok. Arep nguyuh. Jenenge wong Roman ya dipangku. Oh, alah. Kuat. Kuat. Kuat, Mas. Ya kuat ra kuat ya diempet. Demi cintaku bandamu. Penontonnya do Mary lho, Mas. Mary, Alah, padune do pengen. Pancene bejane mulane dadi wong aja bagus-bagus. Mila cengelek kaya aku ngene iki lho, malah entuk, blablek entuk ngene iki. No. Piye to ndelok kok sumen? Bendoro terus kayung yun selendang. Piye to, Mas? Jereke kuat. Jarene kuat. Pertamane iki kuat. Bareng di ngenek-ngenek. Malah gak kuat aku. Dikapakne. Di ngenek-ngenek. Ngono titik ora kuat iki jane. Tentang. Oh, Hanif. Hanif. Alah Hanif iki padune. Hanif padune haus. Ora. Apa nih? Akulah Wiro Sableng 212. Ora.
ora kowe. Ora kowe iki. Wiratmaya, kancane Wirmijan iki lho. Selendang kuning kang saking wukir apa neh kaya kebo marcuwet malar endang to karo nembang swara kurang permono ning was is ang ungkrong. Iki apa tandal kok iso enek ngene kene bareng? Iki caplak, he? Caplak. Aku ya enek ngene kuwi loro nang kene. Enek loro yo. Awakmu duwe piro? Halah, halah. Mabuk isane cengenge sanung. Iya to. Ora takon lho. Ya ora kok awake dhewe tok ae. Ayo to. Angungkrung marang bendolan. Bendoro. Angungkrung marang bendoro. Jah sulestro. Pijer. Ya bener. Bener. Wah cai. Apa melok guyu bener. Jah sulestio. Lah iya. Sulestro no. Salah. Salah pak. Lah kok sudah rungon ternyata. Sampai nek sudah rungon rasa dalam. Lah iya sing bener ki sulestio. Diah Sulestro. Lah iya kamu muni Diah Sulestro. Oh. Lah aku mau muni piye? Sulestro. Lah alah dalangnya ya budek jebule. Salah niku. Masa Pak Eko budek tandel? Budek. Jajal dites jajal. Nami sampean Pak. Nama? Eko Prisdianto. Rumah? Kendal Blur Wilang Tulungagung. Anak berapa? Tiga. Banyak saudara. Apa? Halah, halah, halah. Oh ternyata bener sudah rungon ternyata. Alah. Ala ngono modal ya sudah rungkon no. Lho. Alah. Jajal tak takoni sampean. Takonono ae. Omamu ngendi Le? Ngawi. Ya wis. Lho. Nek modal gak sudah rungkon. Jenengmu sapa? Modal. Omamu ndi? Ngawi. Anakmu piro? Papat. Lah, nggih, sampean. Nama siapa, Pak? Eko Prisdianto. Rumah? Kendal Blur. Anak? Tiga. Jajal dua-dua. Apa? Alah. Wah, ala mbok akon ana nek budek diakoni ae. Budek matamu. Ya rae, rae entuk nesu. Ayo dijajal kowe sak iki. Jenengmu sapa? Mondol. Omahmu ngendi? Ngawi. Anakmu piro? Papat. Anane? Sing kelas 1 umur 3 tahun, sing kelas 2 umur 6 tahun, sing 12 tahun kelas 6. Sing 12 sing 15 tahun SMP. Ana? Sing Salok wis rabi. Eh? Salok ki wis kerja. Wah, ora rungu aku. Rungu. Mengko aku ndak muni apa-apa lho. Lho, berarti budek. Budek berarti ya. Wong gak krungu apa-apa. Gak krungu apa-apa kan berarti budek. Lah iya. Lah iya, mbok diakoni ae to, Mas, Mas. Ayo. Arek terakhir nggih. Dia Jah sulestyo pijer ngincangake alis. Janggute sampean nek janggute. Mas Mondol. Alah alah. Mas Mondol. Ganteng sekali Mas Mondol. Alah. Aduh. Alah alah. Ora enak lho. Ora dingenekne ya? Ora. Ngenekno. Terus tresno sesing. Terus tresno. Ngono mesti marahi iki. Yo yo ora. Ora. Lek ngoten kok pripun to? Terus tres. Lah mesti marahi kae. Jajan. Ora marahi. Ora marahi jajan. Wah. Kowereng to rumah sama saya. Budek no marai. Terus tres no se. Terus. Mesti marai ya. Ora. Pak Eko, sabinten Pak Eko. Terus tres no. Mesti marai neh komplotan wong loro iki. Ya cari bener. Terus tresno sesideman. Iya ta? Iya. Bener ta? Ape.
sampai ngono madune ra iso. Ra iso madune. Akhir bawa iki mesti kongkon. Madune dhek. Madune dhek gak apal gak iso. Ayo. Pun dianggap pas mawon pun. Nggih. Terus tresno sesideman. Nah, pun gak ngarepe pun. Wong salah barang tiga meli. Mbak Anip. Monggo diajeng Anip. Nggih, nggih. Sambut. Wah, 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 wah. Hebat banget, Mas. Nggih. Teruske, teruske. Nggih, sinten? Aku arep njajal Mbak Ririn. Nggih. Yo, sama Angel. Oke. Cepet nelongso jamane. Jaman rekoso. Urip pancen angel. Kudune ora usah ngomel. Pancen nyoto, niki lagune Gus Plus hebat. Anggir. Tapi apal ndo lagu iki? Apal no. Kerja dadi sopir. Angger ngaso mesti mampir. Sopir, sopir becak. Nyambut gawe kanggo anak. Sopir, sopir bemo. Nyambut gawe kanggo bojo. Sopir, sopir taksi. Susu klemir diremeti. Wih, apa tuh? Kerjanya kan sapi perah, Pak. Oh, ini daerah Sendang, Pak Gerwocong. Daerah Sendang. Wah, tak kira susu saya ngendi. Kok yang gaya jilbab mau jang bayi? Arek pengajian. Gila, ini Mbak Ririn karo Mbak Angel. Lebih lujang dalu, Mbak Angel. Iya, lebih lujang dalu, Mas. Sehat, ini penjenengan? Alhamdulillah, sehat. Sekerbaras. Alhamdulillah. Kena lo karo kembaranmu, gila. Kembali lho. Gak maksudnya ini karo pasangan serasi kan podo kuru nih. Jadi sing lanang kuru, sing wedok kuru. Nah ambung-ambungan so kelotak-kelotak. Kayak wong rondo. Tidak kau nih Tondol. Mbak Ririn. Iya Mas Mondol. Apa kabar? Apa kabar? Apa kabar? Alhamdulillah sehat. Saya juga sehat. Mas Mondol ngerti kok. Masih sendiri atau sudah punya suami? Sudah punya suami. Oh syukur. Kok syukur? Kok syukur? Nek wis di bojo kan ya syukur alhamdulillah. Lah nek urung? Nek urung ya tak rabi apa piye. Modelmu ya api-api wae. Niki diaturin apa Pak Eko? Ya nembang mosok kene kon mlumah. Lho, maksudnya lagu nipon. Anu, luwung penak kan mlumah mawon. Terus? Ya aku kok murep. Tembangnya akeh iki pilihan dok. Nggih. Ya, enten Taman Juruk, Santri Pekok, terus Selendang Biru, Tembang Kangen Ikan Dalam Kolam. Iki kabeh pundutan. Ayo. Ya, Dik. Apa ndang? Oh, sing nomor setunggal mau napa, Pak? Hah? Nomor setunggal. Santri Pekok. Oh, Santri Pekok. Oke. Terus nomor kalih napa? Nomor kalih Taman Juruk. Nomor tiga. Nomor tiga Selendang Biru. Nomor sekaman. Tembang Tresno karo Ikan Dalam Kolam. Takok ayo, lamu nyanyi kapan? Ya takok lise lagu lho Mas. Lagune ben anu kok iso. Wong lanang kok lambe gotir. Gotir ya apa? Mbah. Gotir ya apa? Ya gotir kalau jeli ya lho Mas. Oh, maksudnya empuk glintur-glintur lambemu. Pancen lambe ku ki empuk njajal apa piye? Suamluk bisa nengko. Mah. Apa cah ini? Apa, Ndok? Nggih, niki Taman Juruk mawon. Oke. Taman Juruk. Nggih. Ibu-ibu nek badhe joget monggo katuran anu mboten napa-napa. Bebas Bu. Panitia lha bali. Aku kok joget nggih bebas Bu, monggo. Heeh. Yo, diaturake. Yo. Sik, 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 lekasane saka seragiran Mas. Tudelak tutak, tudelak tutak. Langsung. Oke. Yo, ngono. Yo, Bu, saya Bu. Ibu, pake anu ae. Mau menangi nembang lho. Bu, nanung jogetane jan. Tembangane, jogetane api saat ini coba. Api, nembang.
mewakili dari teman-teman mewakili panitia. Mewakili dari teman-teman. Nen, kok ngene-ngene tok kita bisu gitu. Masa gor ngene-ngene tok. Nggih, betul. Anu joget saja. Oke, okay. Wah jan. Asmane Bu Sinten, Bu? Bu Sinten. Anung. Bu Anung. Oh, Anung. Nggih. Oh, Komandan Catering. Komandan Catering layak lemu ya, wis. Aku minak lho Pak, duwe bojo lemu ngene iki penak, Pak. Kok iso? Ning isor iso dadi kasur, ning dhuwur iso dadi selimut, ngiringan iso dadi guling. Kelonono setengah jam ning sikil iso kram ngene terus. Mosok to Pak Yudo? Niku pun jajal kok. Teng mriki mawon nggih. Ayo Mbak Puri sama kula lek teng mriki bayarane kok dibagiin apa mboten? Jaluk Pak Asrohri sampeyan. Mbak Puri sama Mia Aprilia. Nggih, Mia Aprilia. Wee topel wong lekan golek omongan iki blonco apa Mbak Yu pasti pindah. Sumilir napa? Silir sumilir. Kiter sumilir. Niku judule. Kowe rene mesti guyu aku kowe. Wong kacek si karo ki niku asline judule Pak Eko Kentir. Kowe engko tak pipil untumu malah dadi jagung kowe untu dipipil. Untu e padakno jagung. Lho niki duet lho Pak niki. Kiter sumilir kok duet. Jajal, jajal. Ya? Ya. Iya, jajal, ya. Jajal, Mia, Mia. Jajal, ayo, ndak. Tenang, Thomas. Ayah! Wah, kita yang karena bojone berbagi orang patek tenanan gitu. Hebat, hebat. Bu Nanung pancen teng tengah man Bu kersane anu. Ah, Beto, Beto. Oke, monggo teng tengah. Sebagai pelatih senam sampean. Nggih. Ben wong loro ki ben padha karo ngapit gapura. Gerakane. Gerakane padha karo Bu Nanung. Gerakane ya. Disesuaikan ya. Nggih, nggih. Ya, jan. Bu e gesit barang kok padha Bu Nanung ya Bu e gesit. Nggo, di aturake Mas. Ya. Nggih, nggih. Ayo Sakinah. Ayo nah. Mas Yudo. Terima kasih matur sembah nuwun nggih Mas Yudo. Nggih, Pak. Mas Mondol. Yeah. Iki lagi gegojekan, geguyunan, caos lelipur kalian para warga masyarakat Yudan, sampun sawetawis dangu. Nggih, Pak Eko. Mbok bilih wonten kalepatan nyuwun samudra pangaksami kalian warga agung wonten ing Tiudan langkung-langkung Ibu Hajah Muji Rahayu Kundari selaku kepala desa, minggahipun kalian Bapak Haji Asrori selaku anggota DPRD Kabupaten Tulungagung saka fraksi Golongan Karya. Sing minangka dadi garwane Kanjeng Ibu Kades. Nggih. Napa sing kedah njenengan aturake, Mas? Mugi sedaya warga masyarakat Tiudan tansah pinanggih ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan. Amin. Tansah gampang anggenipun pados sandang pangan. Amin. Insyaallah kapan-kapan pagi nggih, Mas Yudo. Siap nggih, monggo. Terima kasih. Ayo.